kasugengan rawuhipun wonten ing regi pandan mriki. Pikantuk pangestinipun Bapak Resi Tejo Teluh lampah kula saking kegiritatan namai rupit namung sembah kula katuh. Nggih, kula tampi jawao sesami-sami. Ndadosaken salebeting pitaken. Dening panjenengan kersa tedhak minggah ing Gunung Pandan niki wau napa pancen nembe tetegaran lajeng kamping ngaten menapa pancen wonten wigatos. Tuhunipun wonten wigatos ingkang badhe kula unjukaken dhateng panjenengan. Atri pirsa menawi wedal menika kadiri nembe kewon kecalan. Lajeng kecalan menapa? Menawi dipun bobot lan timbang ajinipun kala wau boten timbang kalian Mas Bondo donya kang mapan wonten kraton Kediri. Atur pirsa menawi bentuah gendera tunggal wulung ane saking plangkan Gedhe Pusaka. Bila saking menika Bapak ngantos kula sowan ngersa panjenengan tuhunipun namung badhe nyara widikaken sinten Durjana ingkang saged nyolong ananipun gendera tunggal wulung kula wau. Nggih, boten lepat yen panjenengan nyara wijikaken bab icalipun Bandara Tunggal Wulung. Lho niki Aturan pirsa nggih Pangeran. atus pundi Bapak? Pancen kalenggahan menika pintuah Bandara Tunggal Wulung menika dumunung ing Gunung Pandan. Dados gendera tunggal wulung wedal menika mapan wonten ing Gunung Pandan. Nalika semanten icalipun Bandara Tunggal Wulung menika pancen kadidra dening sisa-sisanipun laskar ing Singasari. Nanging ingkang saged nyelametaken Bandara Tunggal Wulung boten sanes namung anak murid kula ingkang nami Ratri Manja. Dados ingkang saged nyelametaken gendera kala wau siswa panjenengan kang sesilih Rati Manjali. Leres mila mangke monggo kula aturi pepetangan kalian anak murid kula Ratri Manjali dipun rantos sawetawis. Kados mekaten lho nggih ngestaken dawuh. Ratri Manjali coba kene nduk. Cidhawa Bapak. Iya. Ing Gunung Pandan Rawang Priyagung luhur putra ing Kraton Kediri panjenenganing Pangeran Ardaraja. Iki kowe kudu ngaturke bekti lan Pangeran Ardaraja uga kepengin gawa rasa kawan sira. Kepareng Ciputu. Iya. Kanjeng Pangeran Ardaraja. Rati Manjali. Sakrawuhipun panjenengan kula ngaturaken sungkem pangabekti inggih Gusti. Sembahmu tak tampa ora lewat asidiku uga tampak. Sanget angen-anggen kawula mugi-mugi dadosaken jimat ingkang andhan. Iya. Rati Manjali. Iji Kanjeng Pangeran. Manut pratilane Bapak Resi Tejo. Lamun to kang bisa nyelametake bentuah dalem on ing Kraton Kediri kang sesilih gendera tunggal wulung iki kuwi. Menika leres Kanjeng Pangeran. Mula saka kuwi adoh saka Kediri aku pengen mboyong anane gendera tunggal wulung papanke on ing plangkan Gedhe Pusaka. Pripun? Panjenengan ngersakaken Bandara Tunggal Wulung. Iya. Loh. Samunipun awel menawi siswa panjenengan Rati Manjali menika badhe marengaken anane pusaka gendera tunggal wulung dhateng kula. Menapa darunanipun? Pangeran Ardaraja. Estunipun ingkang kirang tanggap ing sasmita menika Kenging menapa panjenengan ndika kados mekaten? Kenging menapa panjenengan dakwa menawi kula menika mboten tanggap ing sasmita? Adakanipun wanita yen gadhahi pangunek-unek salebeting manah kok menawi piyambakipun badhe matur bloko wonten saha panjenengan menika isin jalaran wonten kula. Mila saking menika Pangeran monggo panjenengan kula aturi nungka dhateng lampahipun Ratri Manjali tatampi mangke badhe pun paringaken. Pangestinipun. Monggo.
Bokor Sitejo temu. Gendera tak jaluk. Semune ora sedu ing penggalih. Tenane opo sing kok jaluk? Upama kowe njaluk ijol. Anane bondo donya kang mapan ana kraton Kediri. Etung pira welangane? Mengko bakal tak wenehke kelawan kowe. Sauger Gendera Tunggul Wulung. Kok wenehke kelawan aku, Rati Manjali. Kanjeng Pangeran Ardaraja. Tak aturi pirsa Kanjeng Pangeran. Iya. Anggen kula nyolong Bandara Tunggul Wulung. Menika totohane nyawa Kanjeng. Kok njur gampang tembung sak lima panjenengan arep ngersakake Bandara Tunggul Wulung. Kandamu anggonmu nyelametke anan Gendera Tunggul Wulung. Iki totohane nyawamu. Pancen bener. Yo, yen pancen kowe ora njaluk wujude bondo donya. Sauger ana ing jagat iki ana mengko bakal tak idanani. Nanging Gendera Tunggul Wulung kok wenehke kelawan aku. Kondo bloko, apa sing kok jaluk? Apa kira-kira panjenengan kuwi kersa ngudanenin apa sing dadi pamundhut kula? Aku janji kelawan kowe. Sauger ana ing jagat iki ana. Lamun ora mudhune lintang apa dening bulan mapan ana ing marcapada aku sagu. Aku sagu mujuti kang dadi gegayanmu. Panjenengan jejeripun Pangeran Putra Pengayoman. Ora kleru. Lamun panjenengan wis nate janji kudune aja nganti goroh lan blenjani. Kanjeng Pangeran, sing bakal taulungke wonten asta panjenengan anane Bandara Tunggul Wulung. Ning wonten syarate Kanjeng Pangeran. Gelis kondo apa syarat lan saranane? Syarate panjenengan kudu kersa ngepek bojo kalih kula. Coba-coba diambali meneh. Penjalukmu diambali meneh. Syarate panjenengan kudu gelem ngepek bojo kula. Lamun aku ora gelem. Ya ora Pripun? Dadi Syarate kula niki mboten sah angel-angel ora sah larang-larang. Kula kudu jenengan pek bojo, Bandara Tunggul Wulung tak pasrahke panjenengan. Nek umpama panjenengan ora kersa tak. Kosek. Dadi syarate mung Syarate mung kuwi enteng gampang tur kepenak. nanging kabeh mau apa wis kok pitung kanthi jelimet. Lamun to kowe pengen dadi bojo. Sampun. Mergo apa Rati Manjali? Kowe ngerti dhewe lamun to aku wis duweni garwa. Apa mengkono kowe yo saguh yen to tak wayuh lawan garwa-garwaku kang mapan ana ing Kediri. Pripun? Aku Sampun wis duweni kagungan garwa? Iya. Alah Kanjeng Pangeran. Aja kuwatir yen to pancen panjenengan iki wis duweni garwa. Wong perkara urip diwayu wae aku ora kabotan. Malah tansaya enteng gaweane. Jarene mono, loro ning loro sewu dadi siji. Yen to ana wanita diwayu, yen wanci awan ditanding-tandingke rupa, yen to wanci dalu ditanding-tandingke rasa iki lho. Iki lho bobote wong wadon yen diwayu. Kuwi wong wadon saliyane kula. Nek kula benten. Dadi tenang. Nek kula, nek kanggone kula lho nggih. Wong urip diwayu kuwi mau, wong jenenge wong tresna kuwi mau ora mawas, ora petung. Arep diwayu arep ora paton iso urip bareng wae wis seneng. Iso tau gemi. Ki saged wong kula niki nek urip diwayu niki malah ngentengke gawean kula kok. Yen ngono tak tampa tresnamu. Tenan, Singitno sawetara aku pengen sabet jago nglawan kowe. nek panjenengan kersa ngepek bojo kalih kula. Aja nganti sepisan sampean njanjani janji. Ora bakal. Kula urip diwayu ora apa-apa ning cukup loro wae, aja nganti ditambahi meneh. Wis to, ora usah was lan sumelang. Sauger mengkone apa sing dadi gegayuanku? Kelakon aku uga bakal nuruti apa sing dadi kekarepanmu wong ayu. Saestu nggih Kanjeng Pangeran. Aku ora bakal goroh lawan kowe. Gege iki salah sawijining pangeran kuwi duwe putra pengayoman kok gampang gone ngomong, gampang gone ngucap, serak kepengin ndang blenjane mergo wis entuk bathine. Yen kowe ora percaya, ayo tak jak bebarengan sowan nono ing Kediri ngiras pantes ngaturke anane Gendera Tunggul Wulung. Ngeten? Ayo.
iki Lembu Tirto anak kuda tajam. Arga Raja Ratri Manjari. Oh, iki muridnya kuda du. Pancen bener ora kler. Balekke Bandara Tunggul Wulung. Gampang temen. Lembu Tirto kudune sinau kelawan kahanan. Singasari waktu iki wis berubah. Lamun to kowe gelem melehke gendera Tunggul Wulung ning tanganku. Mukti wibawamu mengko aku sing nanggung ana ing kraton Kediri. Menungso sing serakah Arga Raja. Ngertenono. Bendera Tunggul Wulung pinangka buntuah ana ing praja Singasari. Senajan to Singasari dina iki rata padha karo lemah, ya. Nanging ngertenono. Sing wajib duweni mung liya mung Dian Wijaya. Yen pancen gendera Tunggul Wulung bakal kuwenehke Yan Wijaya. Aja lupake aku tak ontapke nyawa. Rebutone. Adepono aku Lembu Tirto. Setitik boko setitik Sukerto wis padha kabrasta. Sawetara aku bakal bali ana omah.